Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki nerangake babagan takdir. Gitu nggih. Makane napa to? Takdir niku enten 3, enek kalih. Enten sing diarani takdir mu'allaq, enek sing diarani takdir mubrom. Takdir mu'allaq niku takdir sing enek ikut campure karo manusa. Kuwi sing diarani kehendak. Contoh, jenengan iki pengen pinter ngaji. Jenengan pengen bisa ngilmu. Tapi jenengan mboten usah belajar, ning omah tok saged ngertos napa mboten? Mboten. Lah berarti niku sing diarani Allah tidak akan merubah suatu kaum kalau manusianya tidak mau berusaha berubah sendiri. Berarti sing diarani takdir mu'allaq kuwi takdir sing krana enek ikut campure manusa. Lek pengen sampean pengen dadi wong sugih, umpamane pengen sampean dadi wong pinter, ya kudu enek kehendak belajar utawa kerja. Ngoten lho. Makane itu sing diarani takdir mu'allaq. Lah lek sing tampen pengen dadi takdir mu'allaq, kaya contoh ketika waktu sampean iki pengen pinter tapi sampean gurmek nang omah tok mboten usah pernah megawe gurmek ning kamar tok. Mboten saged insyaallah. Mboten saged pinter. Makanya isone pinter kuwi ketetapan Gusti Allah akhire sampean dikokon belajar. Makanya karo Gusti Allah niku awake dhewe disangoni otak kalih pikiran. Otak kalih pikiran kalih atine jenengan niku didampel, dikengken napa belajar. Makanya wong urip niku enten papat. Siji sing diarani arep, urap, urip, urup. Arep iki sifate ibarate keinginane jenengan. Sampai iki belajar. Tapi sampean ketika waktu sampean apapun sampean pun belajar niku sifate arep, keinginane sampean. Ketika waktu sampean wis duweni keinginan, utawane sampean wis duweni kehendak. Lah lek wis kehendak iku akhire sampean duweni urap. Setiap ilmu apapun sampean masuk ning jero rogone sampean, ilmu pendidikan utawa ilmu sekolah, ilmu agama, ilmu sosial, ilmu pertanian, ilmu napa mawon niku ilmu perbengkelan, ilmu kedokteran, itu semua dimasukkan ke dalam tubuh awake dhewe. Dimasukkan di dalam pikiran awake dhewe. Lah ketika waktu sampai dimasuk ning kabehmu sing diarani urak. Diurak. Akhir dipilih-pilih kan pikiran niku. Ini sing apik, sing ndi, sing elek, sing ndi. Akhirnya ketika waktu sampean wis ngerteni kabeh niku wau, akhirnya sampean dados urip. Karena uripe niku krana sampean ngerti, alah sejatine aku urip kaya ngene iki, berarti lek aku ngene iki aku sendiri ilmu sing ngene iki ngerti sejatine aku ngene iki, akhirnya tujuane sampean ning urup. Urup ki apa to? Manfaati ning wong liya. Khairunas anfa'hum linnas. Niku lho. Niku makane arep, urap, urip. Lah, sing diarani takdir mubrom niku takdir sing wis ditetapne kalih Gusti Allah ora kena dirubah. Contoh kaya jenengan dilahiri dadi wong wedok. Nah, niku wis takdir mubrom, wis gak kena dirubah-rubah niku. Kula dikar Gusti Allah dicadi takdirne dadi wong lanang. Niku kullu nafsin dha'iqatul maut itu termasuk takdir mubrom. Terus ketika waktu napa? Bencana alam niku takdir mubrom, wis ora kena dirubah. Wis ketetapane Gusti Allah. Takdir mubrom iki sing wis sampean lakoni, sing sampean awake dhewe dilampahi iku sing dari takdir mubrom. Niku lho. Paham nggih? Terus yang kedua, ketika waktu sampean urip, makane napa to? Tiyang urip niku kudu ndene sing diarani latifatul khalaq sing pernah kula critani bolak-balik. Makane latifatul khalaq niku sifatnya adalah pencipta sing enek ning rogone awake dhewe. Lah, lek ketika waktu awake dhewe ning rogone awake dhewe kudu belajar pinter-pinter mikir. Mikir napa mawon? Sing penting hal-hal positif. Ngoten lho. Waktu itu adalah pedang. Apabila jenengan niku tidak bisa menggunakannya, maka pedang itu akan malah menebasmu. Wa nafsuka illam tuzhiha sabulatka bil batil. Dan
Ketika waktu jenengan iki mboten tersibukkan kali hal-hal yang baik, maka kamu akan tersibukkan dengan hal-hal yang batil. Dadi tiap hari awake dhewe niku kudu disubukne karo sing babakan becik. Kudu disibukne ngoten niku. Ben supaya awake dhewe gak tersibukne kali babakan sing batil. Ngoten lho. Makane napa to? Sampai ketika waktu napa? Kula niku pernah maca teng kitabe. Makanya kula pernah maca teng kitabe Mbah Ismo Yosma. Niku wejangane tiang-tiang sepuh biyen. Ngoten. Isine napa? Isine niku tentang siji. Ketika waktu Mbah Ismo Yosma, aja ngaku pinter yen durung bisa goleki lupute awake dhewe. Aja ngaku paling suci, aja ngaku paling bener, aja ngaku paling rumangsa ngerti. Krana ketika waktu lek sampean urung iso goleki kesalahane awake dhewe. Janganlah merasa yang terbaik, aja rumangsa paling apik, tapi sampean gimana carane iso berbuat apik. Niku. Terus yang kedua, aja ngaku unggul yen isih seneng ngasorke marang liyane. Aja rumangsa sampean iki iso aku gagah aku saiki wis ngene, tapi sik seneng ngrendahne marang wong liya. Makanya kuwi diarani Islam itu sejatinya bukan untuk memukul, tapi Islam tujuane nggih ngrangkul. Saiki kan akeh to Islam damel mukul. Kadang-kadang nggih. Waktune duweni Islam ketika waktu wong rumangsa wis iso islami, akhire malah dinyalahne marang liyane. Karena sejatine awake dhewe niku tujuan agama niku awake dhewe mboten tujuane urip niku mboten tujuan agama Bu sajane. Agama niku alat kanggo menuju ridhone Allah. Dadine awake dhewe urip niku mboten tujuane ning agama, tapi agama itu untuk alat untuk menuju ridhone Gusti Allah. Dadine lek ibarat uang jenengan niku digarap agamane, makane lek tiyang Jawa mbiyen Arab digarap, Jawa digawa, Barat diruwat. Lho, sing diarani Arab digarap berarti Arab agama ki kudu diunceki sing tenanan. Makane ngaji sak prana tani. Ngene mboten? Gus Dur kan pernah ngomong to ngaji sak prana tani kuwi sing diarani Arab digarap. Diunceki. Akhirnya ketika waktu sampai paham ngoten niku baru lho agama ki dadi agem-agemanmu, cekelanmu kanggo nundukne sing ning jerone ati. Dadine agama niku mboten kanggo ngatur wong liya, tapi agama iku kanggo ngatur awake dhewe. Ketika waktu dingge ngatur awake dhewe, barulah kanggo contoh marang liyane. Kuwi sing diarani guru. Digugu lan ditiru, digugu ucapane, digugu apa ditiru tindak lanjuke. Paham nggih? Lah, terus yang kedua, aja ngaku suci yen durung bisa manunggaling kawula Gusti. Maksude manunggaling kawula Gusti iki napa to, Pak? Lek sing babakan dasar mawon, jenengan mbok usah dhuwur-dhuwur. Aku nafyu sabiqu lillahi samawati wa ma fil ardh. Apa sing enek ning bumi karo langitmu zikir ning Gusti Allah. Termasuk jasate sampean ki kabeh sejatine wis maca tasbih ning Gusti Allah. Ngoten lho. Jasate sampean kabeh ki sejatine wis ngucap wis tasbih marang Gusti Allah. Sekabehane alam wis tasbih ning Gusti Allah. Wis zikir ning Gusti Allah. Lah lek wis zikir berarti awake dhewe iki ora iso nguripne awake dhewe. Sampean saged gerakne jantung jenengan ki, Mbak. Boten, jantung ini sunggerane sinten Bu? Gusti Allah. Berarti ketika aku sampai jantung gerakne Gusti Allah, berarti sampai iki ora iso urip dhewe. Berarti sing uripne panggah Gusti Allah. Obahe sing ngobahne panggah Gusti Allah. Lah lek wis ngoten niku jenengan berarti mboten gadah keakuan. Rumangsa ngaku aku ki iso ngene. Lah niku mboten enten. Mangkane lek teng awake ngaji teng Bismillahirrahmanirrahim kelawan nyebut asmane Gusti Allah Ar-Rahman kang welas, Ar-Rahim kang asih. Kelawan ki maknane kata jamak, berarti awake ra kongkon ngomong Bismillahirrahmanirrahim utawa aku nyebut asmane Gusti Allah mboten. Tapi sampai napa kok dikongkon nyebut
kelawan nyebut asmane Gusti Allah. Ngoten. Makanya nopo ketika waktu sampai dikongkon kelawan nyebut asmane Gusti Allah, krana sampean ketika waktu nyebut Gusti Allah berarti ora iso nggerakne awake dhewe, ora iso ngobahne awake dhewe. Berarti sing ngobahne panggah Gusti Allah. Makanya kuwi dadi innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Asale teko Gusti Allah ya panggah balike ning Gusti Allah. Niku lho. Makanya kuwi sing diarani manunggaling kaula Gusti. Lelek wis ngoten niku afali aflullah obah molah musikmu namung obahe Gusti Allah. Pun. Terus urip iku kudu urup. Urip iku jiwa. Jiwamu, nafsumu, kehendakmu, keinginanmu. Baru sampai ngerti ning kesadaran. Makanya lek wis sampai ngerti ning kesadaran nih, lek ibarat sampean ki nafas, Bu. Sampai ambekan tok nyedot ambekan. Tapi mboten sah ditokne. Kira-kira saged urip nang mboten jenengan? Lah berarti lek ketika waktu sampe nyedot ambekan niku, terus akhirnya jenengan tokne. Lah niku akhirnya iso dadi urip. Lah padha go ngilmu. Lek ngilmu sampean wis merasuk ning ndregane jenengan, ngilmu sing wis mbok tampung teng pikiran pimanahe jenengan, ati lan pikiran jenengan, ya kudu disampaikne, ya kudu diamalne, ya kudu ditindakne. Aja gurmek disimpen dhewe. Lek ibarat ilmu disimpen dhewe ya ora bakal urip manfaati. Paham nggih? Dadi ini kudu dimanfaati ngilmu niku wae. Aja gurmek sampean ketika waktu nyedot tapi gak gelem ngetokne neh ya ora bakal urip dadi innalillahi wa inna ilaihi rajiun, garek ngubur ning kuburan. Ngeten nggih. Dadine kabeh niku lek wis bareng mlebu ning neraka ya kudu ditokne. Lek koyo sampean mangan kudu ditokne mboten? Ayo sapa sing ngene kene lek mantun mangan mboten ditokne, tak akoni jempol lho. Mboten enten. Setiap yang masuk di dalam tubuh kita harus kita keluarkan. Termasuk si jabang bayi ya metu panggah dimlebu terus ditokne. Nggih to mboten? Nah, niku wau. Terus yang kedua, terus akhirnya ketika waktu lek ilmu berarti wis mlebu ning ragane awake dhewe kudu ditindakne. Mangkane ilmu iku ora gurmek dipragakne tok, ilmu iku ora gurmek didongengne tok, tapi ya kudu diamalne kanthi sing sae. Ibarat sampean ngaji tentang Tanwil Qulub, ngaji teng majelis Tanwil Qulub niki, ya selama sampean ngaji bertahun-tahun temu-temu mriki ya kudu ditindakne, diamalne, akhire dadi ilmune jenengan dadi ilmu sing urip. Paham nggih? Terus yang kedua, dan yang kelima, memayu hayuning bawono ambaras todur hangkoro. Wajib hukumnya berusaha memberikan keselamatan, kebahagiaan dan kesejahteraan serta membuang jauh sikap angkara murka, serakah dan tamak. Niku lho. Awake dhewe niki urip kudu iso mbahagiakne ning wong liya. Contoh, dadi wong gendeng tapi iso mbahagiakne wong, dadi daripada jenengan dadi wong waras tapi senenge nyakiti hatine wong. Ngoten. Dadi wong gendeng tapi iso mbahagiakne wong, daripada sampean dadi wong waras tapi senenge nyakiti hatine wong. Niku lho. Makane kudu sing bener-bener ngerti ngaji. Iki sing diarani ngaji tur ngeji. Ngaji kehidupan. Nggih? Ngaji kehidupan. Ngaji kehidupan iki mergane napa to, Bu? Lek ibadahne Gusti Allah ki penak, Bu. Lek ibadahne Gusti Allah ki penak, ora enek biayane. Sampeyan ibarat tinggal salat wudu ora bayar, Bu. Tapi lek sampeyan lek wis ngibadah musuh menungso, ya kudu ngetokne raga. Gini mboten? Sing abot iki lek ibadah karo sesama manusia, kuwi sing paling abot. Kuwi krana sampean mesti ngetokne raga. Contoh, sampean pengen sedekah, nggo raga apa gur minggu lambe kowe tak sedekah ya, Le. Iya, Bu. Tapi ra ditenteni ora teko. Berarti gur mek sedekah ucapan.
Sedekah iki kudu enek wujude ya kudu nggo duit. Mangkane sing paling abot iki ibadah lek musuh sesama manusia. Kuwi sing paling abot. Akeh kiai, kamu kudu sedekah, kudu ngene. Tapi kiai apa ya gelem sedekah? Kuwi akeh contone, tunggale kaya sing ngomong. Nggih napa mboten? Nggih. Niku wau lho. Makane niku sing diarani sedekah. Sedekah wong sing ibadah sing paling abot iki siji sing musuh sesama manusia. Terus akhirnya kesejahteraan serta membuang jauh sifat angkara murka. Awake dhewe kudu ngguwak sing babakan sing nafsu sing garakne ngrugekne marang wong liya. Kudu diguwak sing ngoten niku, kudu iso dikendhalekne sing ngoten niku. Kaya ibarat sampean ape tutur kata, ape tindakan, kira-kira lek aku ngomong iki iso nyakiti perasaane wong apa ora? Ketika waktu sampean berbicara mau bertindak, kira-kira aku ki iso ngarani atine wong apa ora? Makane kuwi sing diarani dosa ki dunung-dunung sing ra mbok rasa. Kuwi sing garane dosa. Makane Kanjeng Nabi sampai ngomong al-ajfam, ada 2 lubang yang orang itu mudah untuk masuk ke dalam neraka. Satu yang dinamakan al-fam, mulut. Lambe. Dawane dalan karo dawane cangkem, lebih dawane cangkem. Ketika waktu sampai ngomong neng wong kuwi iso ditambahi 5 meter. Ketika waktu sampean ngomong sak meter untuk sampean teko sak meter. Kalau pendak dino ki ngene lah tek lah. Akhirnya sampean malah bertampung. Eleke wong kok tampung. Ketika waktu kok sampean ngomong, "Kalau aku mau jarine wong kae mulung ngene bla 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 bla." Gitu. Akhirnya dawane lambe karo dawane wong, kuwi luwih dawane lambene wong. Makane mudah ide. Lidah itu tak bertulang tapi bisa membunuh siapa saja gara-gara lidah. Paham nggih? Makane kuwi sing diarani dosa dunung-dunung sing ra dirasa. Yang kedua, lubang yang kedua itu sing diarani al-farju utawa verji. Itu yang mudah orang masuk neraka. Makane loro kuwi kudu iso ngendhalekne. Lek gormek nguasi karo ngrungokne iki gak ngaruh ngrugekne wong. Tapi lek wis loro kuwi mau mesti akeh-akeh ngrugekne wong. Paham nggih? Pun nomor 6 Suradira Jaya Ningrat leburing dening pangastuti. Semua sifat picik, keras hati dan angkara murka cuman bisa dikalahkan dengan sikap bijaksana dan lemah lembut. Contoh antara kehendak dan kesadaran jenengan. Aku ki ketika waktu ki mau pengen banget aku ki rono. Pengen banget aku ki song ini. Tapi ketika waktu ki ternyata sampean ki pengen munggah kaji, sampean ki ingin naik haji. Tapi ketika waktu naik haji sudah berkumpul bertahun-tahun ternyata tidak kecapean. Tapi ketika waktu tidak kesampaian, akhirnya sampai nopo? Ya gurme isone sabar. Ngoten lho. Dadi sing iso ngendhalekne kehendake sampean, keinginane sampean ya kudu sabar. Gitu loh. Karena ketika waktu sampean nglakoni kuwi gak iso, ketika waktu sampean pengen bunggah kaji gak iso, ya kudu ditekan dengan kesabaran ki mau. Lah lek wis kesabaran akhirnya sadar, oh iya ya, mungkin aku durung rezeki. Mungkin Gusti Allah durung ngersakne aku munggah kaji. Lelek Gusti Allah durung sampai iso munggah kaji, berarti sampean kudu sadar. Sadare krana kabeh sing nentokne namung Gusti Allah. Lelek wis nentokne Gusti Allah, akhir sampean ngerti wis kudu sing iso nekan kesadaran iki muga karo keiklasane jenengan. Ikhlas. Lelek wis ikhlas, akhir ketika aku sampean ibadah kaya apa mawon, akhirnya sampean nggadahi sifat qanaah, nrimo ing pandung. Sampean ki lek wis kadung contoh Ibu Rukaya, contoh Bu Is, contoh kabeh niku kan enggak ada yoga kiambak-kiambak nggih. Punya anak masing-masing. Tapi setiap sampean itu wadung sayang ning anake sampean. Meskipun anake sampean itu setiap hari
setiap hari sering sekali membuat salah kepada jenengan, kira-kira jenengan balas dengan kemarahan atau rasa benci terus diusir, kira-kira mboten ngoten. Lah, makanya itulah. Meskipun toh sing mbok sayangi anak ki pendak dina nyakiti jenengan, tetep rasane sayang ibu itu ngalahne kemurkaane anak. Nakale anak. Sayang ibu ini lho, Bu. Badal Gusti Allah kuwi duwe rahmat ki 100, Bu. Duwe rahmat ki 100, tapi yang diberikan kepada manusia ning diberikan semua makhluk yang ada di bumi ini cuma 1, Bu. 1 kuwi kira-kira macan atau harimau duweni anak lahir ceprot apa langsung dipangan karo harimau? Mboten. Badal harimau itu makanannya daging. Tapi mboten dimakan karena ada rasa kasih sayang ki mau. Niku lho, badal Gusti Allah ki ndekekne napa ndekekne kasih sayang ning alam dunia iki gur mek sitok, tapi iso meliputi sekabehane alam jagat kabeh, terutama makhluk hidup yang ada di tanah bumi. Niku lho, nggih. Pun akhirnya nomor 7, ngluruk tanpa bolo, menang tanpa ngasorake, sekti tanpa ajaji, sugih tanpa bondo, berjuanglah tanpa membawa masa. Contoh, berjuang sampai itu ora usah ngongkoni masa ngono kae gak usah. Ibaratnya ngejak ayo rono tapi ora enek kenyataane. Wah, itu kudu ngene ngongkon tapi dhek ora tandang. Bisa nasihati tapi nggak bisa ngelakukan soal bedah reso ndondomi kakek gojau reso nglakoni aljar koni. Kuwi. Dadine kluruh tanpa bolo. Terus yang kedua, akhirnya sakti tanpa ajaji. Sakti tanpa ajaji itu gimana toh, Pak? Sakti tanpa ajaji, menang tanpa harus merendahkan dan mempermalukan orang lain. Kayak contoh, enek wong iki emosi teng jenengan. Enek wong iki mau pengen ngelokni jenengan, mitnah jenengan. Ketika waktu jenengan dipitnah, yo siji, ketika waktu sampai ki dihinakan orang atau dicaci orang, yo sifate kudu aljafa, dipuji dan dicaci kuwi nilaine padha. Ayo saiki ora usah tepe-tepe. Sampeyan semer kasus sing enek jenderal. Koyok nopo nggih. Badal biyen ki seorang jenderal Gusti Allah iki diwangkat. Ning yo nggih to. Tapi kalau Gusti Allah wis nyeblokne derajate dhek, akhire malah dihinakan. Iki kucing kon jemuki apa kemone ket mau? Kucing teng mburi Pak. Niku jemuki apa sampean lebokne mawon? Kaya tak kon jemuki tahu. Itu napa? Akhire napa to? Ketika waktu jenengan ningali sejak orang jenderal, badal wis kaya ngono kae kaya seakan-akan wis ning dhuwur, tapi karo Gusti Allah diceplok sekali cukup ceplok. Ora enek apa-apane. Akhire kuwi sing diarani becik ketitik Allah ketara. In ahsantum li anfusikum wa li asatum falaha. Wong sing rendah. Wong sing rendah iki sapa to? Kaya Ki Joko Kendil. Kaya ndeknane kaya napa? Farel sing ibarate kaya napa ndek winane. Tapi kenyataane Gusti Allah sekali ngangkat derajate, ya akhirnya dadi wong terhormat. Makane kabeh niku namung kuasane Gusti Allah. Makane awake dhewe aja sampai siji hari itu ada dua. Ada yang hari untukmu atau hari yang melawanmu. Ketika waktu hari untukmu, kuwi aja sampai iki berbangga diri. Kaya contoh saiki aku wis jaya, dunyaku akeh, saiki aku wis terkenal. Kuwi sing diarani hari untukmu. Aku terkenal, aku saiki jaya, aku iso ngene, aku saiki iso tuku apa-apa. Kuwi hari untukmu. Tapi aja sombong. Tapi ketika waktu hari melawanmu kena bencana alam atau sampai kena penyakit, lah kuwi akhirnya sampean yo aja ngersuloh. Karena kabeh kimu kabeh namung ujiane Gusti Allah. Uripe ayem rumangsa aman. Waalaikumsalam. Dununge rasa tandha yen iman sabar
sabar narimo najan pas-pasan kabeh tinakdir maring pengiran. Uripe ayem rumangsa aman dunungi rasa tandha yen iman. Wis uripe ayem wis ra kuwatir aku sesuk ape mangan apa, sesuk sing tak gawe mangan ki apa, sing tak giraket apa wis gak kuwatir. Krana awake dhewe wis enek Gusti Allah. Lek wis awake dhewe yakin enek Gusti Allah, sak tandang-tandangmu, sak obah-obahmu karo Gusti Allah engko panggah dicukupi. Sing penting man aslaka akhiratahu fa aslakallahu lahu dunya. Ngoten lho. Lahu dunya. Dadine lek wong ki mentingne akhirate bakal donyane dimul. Yakni saiki kula nderek tangkel enek kiai sing uripe susah. Sampeyan sing pendadina macul, pendadina ning sawah, pendadina aren, pendadina dodol ning pasar. Kadang nyekolane anak SMA magep sambate ora karuan. Kiai sing ora tau megah uripe gurmek ning omah, iso nguliahne anak teko Maroko ngono lho. Padahal ora tau megahe gurmek uripe maca kitab, dzikir. Tapi karo Gusti Allah wis janji, man aslaka akhiratahu fa aslakallahu lahu dunyahu. Sapa wonge sing mentingne akhirat ya bakal karo Gusti Allah dimulyani dunyane. Mangkane gajine Gusti Allah, sapa wonge sing gelem mulyani agamaku bakal tak mulyani uripmu ning donya. Meskipun to ngemulyani agama ikhlas ra ikhlas karo Gusti Allah tetep dimulyani, apalagi lek wis ikhlas. Ngoten nggih. Wong ra ikhlas lho tetep karo Gusti Allah dimulyani. Saiki kaya ngundang kiai ning Jakarta. Kiai sing terkenal. Kayak ana dhuwit 100.000 budal ning omahmu, kira-kira gelem budal? Mboten. Lek ra puluhan juta, 20-an juta, ya ora gelem budal. Lah niku lho. Mangkane niku lho. Saiki meskipun ra ikhlas karo Gusti Allah tetep dimulyani. Apalagi lek wong sing ikhlas kaya apa luar biasane, wong mati tapi sejatine wong urip, wong urip tapi sejatine mati. Contoh kaya Gus Dur sing kaya ngono mbiyen dihina-hina, mbasane wis mati saiki dipuja-puja. Wong mati tapi sejatine urip delon. Lah, bayangkan lho, Gus Dur wis mati pirang tahun. Tapi dodol sing dodol ning sandinge Masya Allah ora pernah sepi. Kapanane 1 bulan sampai mencapai 4 miliar. Karena sangke akeh wong ziarah. Gek sing dodol ning kono niku lho ora tau telat wong. Bayangkan wong dodol ning kono lho. Wong mati wis mati tapi sik iso nguripi wong sak ngono kae kuwi sing darane manfaati. Niku. Makane ikulah ulillahumma malikul mulki tu'til mulka man tasya'u wa tanzi'u mulka mimman tasya' wa tu'izzu man tasya' wa yudhillu man tasya' biyadikal khairu innaka ala kulli syai'in qadir. Artinya apa? Katakanlah wahai Tuhan yang mempunyai pekerjaan, Engkau berikan kerajaan kepada yang Engkau kehendaki, dan Engkau cabut kerajaan yang Engkau kehendaki, Engkau muliakan yang Engkau kehendaki, dan Engkau hinakan orang yang Engkau kehendaki. Wila. Dan ini di tangan Engkau lah segala kebijakan, sesungguhnya Engkau maha kuasa. Dan ini Gusti Allah ki lek gurmek ngrendahne wong utawa ape munggahne derajate wong gurmek membalikkan telapak tangan. Paham nggih? Pun. Terus sing terakhir sing nomor pinten wau? Lupa supe kula sampean. Supe kula. Nomor pinten wau? Kok nomor praneh urut tanpa bolo. Sakti tanpa ajaji nggih, kekuasaan ketika waktu pun. Terus nomor 4 kuwi dari kekuasaan, kekuatan, kekayaan dan keturunan. Saiki contoh niku sing diarani kadang wong niku lek duweni keakuan, kadang wong niku lek duweni rumangsa mabuk niku Pak. Mabuk niku bukan krana sampean iki mambu alkohol terus lali iki mboten. Sampean iki bangga ning jerone awake dhewe niku lho mabuk sakjane wisan. Umpamane aku iso ngene, aku iso ngene, aku duweni ngene. Kuwi sakjane wis mabuk sampean. Mabuk karena sampean ketika waktu menduweni keakuan rumangsa akhire lali karo sing duweni urip. Kuwi mabuk.
Makanya sampai Imam Syafi'i, sampai Imam Ghazali ning kitab ning kitab Hidayatul Hidayat dijelasne wong ku luwih apik mendem alkohol tinimbang mendem sakjroning salat. Saiki wong salate waktu Allahu Akbar, tapi kadang rakaate lali. Maca Fatihah kadang yo lali, tapi duwe ilang lek waktu salat iso ketemu. Gini mboten? Waktu ngejangan lali tapi waktu salat kadang kelingan. Gini mboten? Lah kuwi sing diarani mendem sakjroning salat, tapi wong mabuk saiki jajal tuku tekonono niku. Kadang wis ra waras kan, kowe ditekon ki nyapo? Aku mendem. Kowe nyapo ngene kono, aku wis ora usah melok aku kowe. Aku ki wong elek, wong bejat, ora usah nyedhek aku. Kuwi wong mabuk lho, kuwi sik iso waras omongane. Iso jujur kadang geleme karepe dhewe. Lah awake dhewe lho pikirane ya waras. Salat ya Allahu Akbar, iso ngucap, nggih ta? Sujud ya iso sujud. Tapi nyapo lek waktu salat kok akeh laline, akeh napa ning kelingane lek waktu perkara donya. Maka itulah yang dinamakan mendem sakjroning salat. Sapa wonge waktu mendem sakjroning salat kuwi karo Gusti Allah bakal disiksa ning neraka sing paling ringan dhewe. Jempolane sampe ditutul nek utuke kemlutuk. Wes, terus sing nomor 8 datang serik lamun ketemon, datang susah lamun kelangan. Jangan mudah sakit hati saat musibah dan hasutan datang menimpamu. Jangan sedih jika kehilangan sesuatu. Kaya contoh sampean iki difitnah wong, dihasut wong, dirasani wong, kuwi aja mudah susah, aja mudah gelisah. Lek sampean dirasani wong utawa difitnah wong, kuwi alhamdulillah krana dosane sampean seketika kuwi karo Gusti Allah dikurangi. Lek sampean ngadepi tentang kesabaran. Terus yang kedua, aja mudah kelangan. Lek waktu kelangan aja mudah susah. Krana apa to? Ketika waktu kita tidak mempunyai keakuan mirasa duweni, ya bakale sampean ya ora bakal susah lek kelangan. Krana kabeh sifate namung titipan. Ya bojo iki lho titipan. Anak kuwi lho titipan. Karena kabeh iki ora nek sing bakal urip abadi. Setiap apapun kita akan suatu saat ada pertemuan, juga ada perpisahan, ada kehidupan, juga akan ada kematian. Niku. Paham nggih? Pun. Terus yang kedua, sing terakhir, aja gumunan, aja getunan, aja kagetan, aja ngaleman, jangan mudah takjub. Aja mudah takjub ya apa aja gumunan, Bu. Contoh saiki enek ning sing dinampi. Wis sampean langsung wah kan sakti mundrok. No, wis wae lho. Wis mudah takjub. Padahal kuwi lho sapa? Kuwi lho makhluk. Lah lek sampean mudah takjub kok ngono kuwi, enek peramal sami ditrawang us. Awak marane wong pinter. Loro mah lambung. Ditewasi ngene iki. Awakmu kena santet iki. Wis, awakmu kena santet. Wis langsung metu pakune. Wis langsung metu silete. Lah berarti kuwi mudah takjub akhir sampean aku disantet wong. Lah kuwi ati-ati. Kuwi iso nimbulne hijab ning ragane sampean kabeh. Hijab niku napa to penutup dadi imane jenengan akhire dadi musyrik utawa dadi syirik. Karena sampean wis yakin ning wong ati-ati. Sampeyan dicek karo wong diramal, awak musuh iki bakal ngene gampang. Aja mudah percaya ngono kuwi. Kuwi iso dadi dadine nutupi imanmu kaya. Karena awakmu gak yakin ning pangeran, cuma yakin ning menungso. Badal menungso dhewe nasibe dhewe ora ngerti. Kebanyakan peramal uripe sugih. Wong dhek dhewe ngarang aku mati ini sesuk kapan mati jam piro ya ora ngerti. Gurmek ngarang dhewe. Mangkane elek-eleke wong megawe iki siji sing pertama dukun. Mangkane lek ra diudoni ya ora patek rukun. Niku lho. Dukun ki lek ra patek diudoni ya ora patek rukun. Mangkane barang ora ana diono-onokne kuwi sing diarani dukun. Barang yang tidak ada tapi diada-adakan kuwi sing diarani dukun. Wes.
Akeh sing ngoten-ngoten niku nggih. Nggih. Pun. Aja mudah takjub. Jangan mudah menyesal. Oh, ketika waktu sampai melakukan kesalahan, ojo mudah menyesal. Tapi untuk berbenah menjadi yang lebih baik. Dadi tibari jenengan, ya Allah, aku tobat jenengan ya Allah. Aku pengen banget menjauh ampunan jenengan ya Allah. Dan saya ingin menyesali apa yang sudah saya lakukan. Tapi saya ingin menjadi yang lebih baik daripada yang kemarin. Kuwi tetep berusaha terus. Tapi lek wong menyesal biasanya gampang putus asa. Engko lek putus asa sifate was-was iso gantung tali ning alias kan kendak gantung di diri. Lek wong menyesali hidup kebanyakan kayak ngono kuwi. Ketika waktu orang itu sudah menyesali hidup, tidak ada rasa syukurnya di manusia. Makanya ketika waktu jalan solusi sini gantung tali neng gawang untuk gantung tali neng blandar. Akhirnya kendak gantung diri. Terus jangan mudah terkejut dengan sesuatu. Ibarat enek barang-barang sing model-model saiki, ojo mudah gumunan, ojo mudah terkejutan. Koyo saiki pengobatan model modis ini aja mudah terkejut, tapi tetap datang ning Gusti Allah menawane lantaran wong kuwi iso dadi mari. Lah lek sampean ki berobat langsung datang ning kono, Mbah, aku ki lara mumet, Mbah. Kena apa? Oh, ki paling kena santet kuwi. Kuwi jangan mudah terkejut koyo ngono kuwi. Karena kuwi sudah ditutupi hijab. Terus yang kedua ki mau lek setiap sampean ki ape berobat ning datang dulu kepada Allah, minta dulu kepada Allah, mungkin dari lantaran orang itu penyakit saya bisa diangkat. Insyaallah ngoten niku. Jangan manja, ojo gampang ngaleman, ojo manja. Urip ki ojo manja, titik-titik ngeluh aku mbiyen ki ora tau ngene saiki ngene. Nah, setiap apapun Allah tidak akan memberikan ujian pada suatu kaum sebatas kemampuan kaum itu sendiri. Wes sing terakhir, ojo ketungkul marang kelungguhan, kedudukan, kedonyan, kemarman. Wes ojo pernah terobsesi dengan kedudukan, material utawa materi, terus kepuasan yang bersifat duniawi. Ojo mudah kuwi mau. Dadine ketika waktu sampean ki duwe dunya wis aku wis puas ngene jangan sampai seperti itu. Karena semua itu hanyalah titipan Allah, karena ketika waktu sampean main perahu, ibarat perahu itu adalah wadahnya jenengan. Tapi ketika untuk kamu sudah ditenggelamkan dengan dunia, maka seketika itu kamu akan diperbudak oleh dunia. Maka Gusti Allah pernah ngomong, "Hei dunia, apabila ada orang yang bertakwa kepadaku, sayang kepadaku, dan mau melakukan perintahku, maka muliakan hidupmu di duniamu, di tempatmu. Tapi apabila ada orang yang hatinya untuk mencintai tempatmu, mencintai kamu, maka perbudaklah hidupmu, perbudaklah dia ketika waktu hidup di tempatmu." Win diterang ning hadis qudsi. Dadine enek ketika waktu sekaya awake dhewe niku lek cinta ning Gusti Allah, takwa ning Gusti Allah, maka muliakanlah hidupmu di tempatmu ya dunia. Tapi apabila ada orang wis kuwi mau seneng golek donya, wis senengane nglumpukne donya, maka ketika waktu hidup di tempatmu perbudaklah dia. Saiki lek wong sambah sugih sawahe nambah ombo ki nambah kesel apa nambah penak? Nambah kesel. Gini mboten? Lek wong ki semakin sawahe ombo, semakin hartanya semakin banyak, yo semakin capek pikirane, turu ya rasa nyenyak. Engko lek waktu turu klotek maling kae. Gini mboten? Ketika waktu sampean ada klotek, maling kae. Itulah orang kaya itu belum tentu ketika waktu punya kebahagiaan di dunia. Wong kebahagiaan dunia ki sing penting uripe cukup, ge tuku sawah cukup, ge munggah kaji cukup, ge bangun omah cukup, ge rabi ping 4 ya cukup. Nggih. Nggih pun sak monten mawon, sanes sampun ngoten ge ngaji. Pun.